Para rawuh ingkang kawula mulyakaken nggih. Ingkang sekeca niki ngomong napa niki? Napa ngomong sak seneng kula? Napa nderek bungah kula? Menawi nderek bungah kula nggih. Nggih cekap sak manten kemawon. Dados pundi kinten-kinten? Ngomong sak ngomongi nggih namung sami-sami nyuwun dhateng ngersanipun Allah mugi-mugi ndadosaken manfaat amin ndadosaken kebikaipun manah kula lan panjenengan pikantuk taufik hidayah saking ngersanipun Allah amin ya rabbal alamin. Para rawuh ingkang kawula mulyakaken nggih. Wonten ing Al-Qur'anul Karim Allah Ta'ala sampun paring dawuh. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Wa qala Ta'ala وَأَنَّ إِلَى رَبِّكَ الْمُنْتَهَى وَقَالَ تَعَالَى لِلَّذِينَ أَحْسَنُوا الْحُسْنَى وَزِيَادَةٌ وَقَالَ تَعَالَى وُجُوهٌ يَوْمَئِذٍ نَاضِرَةٌ إِلَى رَبِّهَا نَاضِرَةٌ وقال سيدنا عمر بن الخطاب رضي الله عنه بينما نحن جلوس عند رسول الله صلى الله عليه وسلم ذات يوم إذ طلع علينا رجل شديد بياض الثياب شديد سواد الشعر لا يرى عليه أثر السفر ولا يعرفه منا أحد حتى جلس إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فأسند ركبتاه إلى ركبتاه ووضع كفاه على فخذاه وقال يا محمد أخبرني عن الإسلام فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم أن تشهد أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله وتقيم الصلاة وتؤتي الزكاة وتصوم رمضان وتحج البيت إن استطعت إليه سبيلا قال صدقت فعجبنا منه يسأله ويصدقه قال أخبرني عن الإيمان قال أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر وتؤمن بالقدر خيره وشره قال صدقت قال فأخبرني عن الإحسان قال أن تعبد الله كأنك تراه فإن لم تكن تراه فإنه يراك الحديث وقال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم إنما بعثت لأتمم مكارم الأخلاق صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الحبيب الكريم sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Para rawuh ingkang kawula mulyakaken, nderek dateng pemanggihipun para ulama-ulama syariat utawi gampilipun para ulama-ulama ahlu zahir, menawi Islam kelayan iman menika
boten wonten bedanipun. Mek wis Islam tentu wis iman. Mek wis iman tentu wis Islam. Ulama ahlu zahir makatan menika muhtajin wa mustadilin derek dalil hujjah dawipun Gusti Allah inggih menika fa akhrajna ma kana fiha minal mu'minin fama wajadna fiha ghayra baitil muslimin. Namung derek dateng pemanggihipun para ulama sufiyah ingkang nyeceki dateng pemanggihipun dawuhipun panjenenganipun Sayyidunal Imam Al-A'zham Al-Imam Syafi'i radhiyallahu an boten mekaten. Mek uwang iku Islam tentu mukmin. Mek uwang mukmin iku tentu Islam. Mek wong Islam boten tentu mukmin. Nggih, niki alon-alon napa supados tepang napa sih syariat niku, napa sih thariqah niku, napa sih hakikah. Merga niki kathah sing napa sok-sok tubrukan niki. Nggih napa mboten? Nggih. Mugi-mugi pinaringan faham. Merga napa dawipun Al-Imam Syafi'i radhiyallahu an min anna fil Islam umuman wa khususan fa kullu mu'min muslimun wa laisa kullu muslimin bi mu'minin. Merga napa kok ngeten? Merga ulama ahlu tasawuf, ahlu sufiyah, istidlal ihtijat kelayan dawuhipun Gusti Allah dawuhaken wonten ing Al-Qur'anul Karim napa wa qalatil a'rabu amanna ojo kon trimo Muhammad ojo. Jawaban Muhammad kul lam tu'minu walakin kulu aslamna. Kerasipun ayat walamma yadkhulul imanu fi kulubikum kawit kon ngomong amanna. Pun faham ya? Ben. Lajeng nggih. Menawi sampun mekaten pemahamanipun mek wong Islam durung tentu mukmin, mek wong mukmin niku tentu Islam. Mek wong muhsin tentu muslim tentu mukmin, mek wong muslim mukmin boten tentu muhsin. Nggih, iki diangen-angen merga napa? Mirsani pun hadis Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ingkang dipun wulangaken dening panjenenganipun malaikat Jibril dhateng panjenenganipun Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam napa? Wonten dawuh mal iman mal Islam mal iman mal ihsan. Jadi kewontenan kula kali panjenengan niku napa ing dalem angsalipun berangkat teng Gusti Allah wonten dipun jenengi muslim wonten mukmin wonten muhsin. Ben paham nggih? Jadi dos pundi menawi sampun mekaten berangkat
kula kali panjenengan dateng ngersanipun Allah melalui tigang resep, melalui tigang coro. Coro nopo? Wonten coro amalul Islam, wonten coro amalul iman, nomor tiga wonten coro amalul ihsan. Mek coro istilah para ulama-ulama sufiah, wonten coro syariat, wonten coro tariqah, wonten coro hakikah. Ben nggih, wonten kelas SD, wonten kelas SMP, wonten kelas SMA. Lajeng dos pundi coro Islam menika minangka tamhidun lil iman, minangka coro, minangka landasan, minangka napa ancang-ancang kanggo munggah dateng makom iman. Lah kewontenanipun iman menika minangka barzakh, bainal Islam wal ihsan. Lah, tigang-tigangipun menika cara Islam, cara iman, cara ihsan, cara syariat, cara thariqah, cara hakikah napa dipun pundhut saking dawuh-dawuhipun, saking lelampahanipun, saking gerak-geriipun, manahipun, ruhaninipun Rasulullah. Mboten medal saking mriku mboten. Pun nggih. Lah menawi sampun mekaten dos pundi tahapan-tahapan kula kelayan panjenengan madhep dhateng ngersanipun Allah. Boten enten malih ingkang pertama al-muhafadhah, njaga ngreksa nyepengi ing sang bapuh ingkang kuat usul-usul syariatipun Rasulullah. Monggo sakbadanipun ikrar syahadat dateng Allah, syahadat dateng Rasulullah. Niki dhisik. Niki dicepengi sing istiqomah, sing tumakninah. Lah menawi menika sampun pinaringan istiqomah tumakninah berbuah. Buah ini kita pundi buahaken dateng nopo makom iman. Jadi menawi mekaten iman menikono minongkono po samrodul amal bil Islam. Buah lelakon lenglakoni nopo kewajiban agomo is lam secara zahir. Ken dhisik. Nggih, napa kok kula ngomongno cara zahir? Kok mboten nyangkut teng batin? Ken dhisik. Menawi sampun kula kali panjenengan niku lenggah teng makom iman ingkang berhasil saking buahipun istiqomah ing dalem Islamipun, nopo bakal minggah dateng nopo makom ya yakin. Al yakin huwa zirwatul iman. Okay. Puncake iman niku ya yakin. Nopo kok ngeten? Yeah. Mergo sabab yakin. Dadi mantep atine, mek wis mantep, dadi tenang, seneng, bunga ing dalem oleh berangkat dateng ngersanipun Allah. Niku ukurane ya
yakin. Makanya cocok dawuhipun Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, al yakinu al imanu kullu. Yakin niku napa puncak dari segala keimanan. Mangkane mek uwong yakin tentu iman, mek uwong iman durung tentu yakin. Mangkane mboten kurangan duyo iman ya apa wae, mek sik durung yakin tambah umek. Nggih napa mboten? Pun nggih, paham nggih? Pun niki sing dijenengno napa ya praktek yakin. Mek pun yakin bakal mantep, bakal tenang, mek sik iman durung yakin, sik tetep tambah umek. Kenapa mboten? Pun lajeng mek pun lungguh teng yakin, munggah malih teng makom ihsan. Dados ihsan niku napa? Minangka a'la darajatil Islam wal iman wal yakin. Ben. Omong-omongan. Ya. Mboten kesesot ah. Mboten nggih. Pun alon-alon mawon nggih, mumpung tepanggih nggih. Muga-muga napa kula kalih panjenengan saged berangkat sing estu, sing leres dateng ngersanipun Allah. Mugi-mugi mawon. Tak omong-omongan iman. Kula kalih panjenengan niku mek ditakokno. Gadah iman napa mboten? Nen? Enggak? Gadah. Lajeng menawi dipun terasaken besok tentu nggawa iman napa mboten? Mbok? Ayo ngomong ah. Pun, nggih. Niki lho to rekod. Nggih, imanipun. Nah, makane mek cara pendapati para ulama sufiyah, ulama tariqah sing tepak niku mek ditakokno kuwi duwe iman. Wis iman apa durung? Dipun jawab nggih lan insyaallah. Nggih sakniki. Nggih, kedah dihargani, kedah dihormati pribadi kula kali panjenengan, harta kula kali panjenengan, nggih, halal belian kula kali panjenengan cara hukum syariat. Tapi besok tentu nggawa iman, insyaallah. Nah, iki insyaallah wong torekot niku dhewe. Insyaallah wong torekot niku menyangkut ndonga dhateng Gusti Allah, muga-muga. Nggih ta? Mek insyaallah wong Jawa sing akeh niku napa tata-tata arep mundur niku. Nggih napa mboten? Rawuh napa mboten benjang, insyaallah hati-hati niku. Sing akeh niku jaga-jaga gawe alasan niku. Mek insyaallah wong tarekat dibarengi ndonga muga-muga. Dhewe napa mboten?